Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sonten. Kula Nur Azizah badhe betakaken pawarta babaganipun tiket mlebet kolam renang air panas Ngasinan boten kacetha inggilipun sakwise dinten riyaya. Ngasinan Selasa setunggal April 2021 sakwise wekdal riyaya Idul Fitri, kolam renang air panas ing Ngasinan dipun serbu para pamirsa saking menaka papan. Ing dinten Selasa punika wonten para pengunjung nampi angka atusan dados ingkang pedhet ing tinimbang dinten-dinten biasa. Tiket mlebetipun dipun pangsang antawisipun 10.000 dumugi 15.000 saben tiyang, senajan reginipun kasebut isih saged kacekap dening kawitan alit. Ananging peningkatan pengunjung dadosake pangajeng-ajeng para pedagang lan pangelok langkung sumurna. Kolam renang punika kabikak 24 jam saben dinten dados saged damel alternatif palestrian kangge kulawarga ing kapengin nikmati suasana adem lan air panas kangge ngedohi sakwise kasibukan riyaya. Mitutur pangandikanipun salah satunggaling pengelola, kawonten pengunjung ing dinten punika pancen ndadosake kita remen awit sampun dangu boten nampi tamu sakatah punika. Mugi kabeh punika saged dadosaken promosi kangge para wisatawan lokal utawi wisatawan saking luar negeri. Saking kula